Skapsa Bisa, Santun Menuju Prestasi Dalam Kompetensi. Oke pelajar Skapsa, pada mata pelajaran Bahasa Daerah untuk kelas 10 semester 1, hari ini kita akan membahas teks cerita wayang. Untuk itu, mari kita simak materi berikut ini. Para pelajar Skapsa, Eng Bab Loro, kelas 10 semester ganjil, bakal ngerembuk ngenani teks ceriang. Utawa teks cerita wayang. Nah, saat durungnya melebu menyang pasinaon, bakal tak anda rake tujuane pasinaon. Sengkapisan, yaitu siswa bisa ngerteni tegese cerita wayang. Sengkapindo, siswa bisa mengerteni jenis-jenisnya teks cerita wayang. Sengkatelu, siswa bisa ngerteni paraga pirrantine kang ana ing pagelaran wayang nah teks cerita wayang iku kalebu teks sastra kalebu teks sastra teks sastra iku titiane sing kapisan ya Imajinatif. ajinatif dadi nduweni sifat kayal. nggunakake basa sastra terus migunakake mi aturan basa sing ora ketat jadi aturan basane ora ketat pilihan tembung ukara lan gaya basane bebas nduweni makna konotatif e, tegese nduweni makna sing tersirat jadi, sabenaban jure nduweni sifat opini terus nyentuh ing rasa nuhake kesan kuat lan endah ing batine pamoco nah sing ngap dirembuk sing kapisan ya iku ngenani uh, pangertene teks cerita wayang sing nomor loro ya Jinise teks, teks cerita wayang. Terus ana paragone teks cerita wayang lan sing pungkasan yaiku pirantine teks e, pirantine pagelaran wayang. Nah, banjur e, pangertene teks cerita wayang. Apa ta sing diarani teks cerita wayang? Teks cerita wayang yaiku tulisan kang awujud runtut Eh uh, sing diceritakake ngenani lelakon wayang. Nah, crita wayang iku uh, asale saka India. Nah, banjur mlebu ing tanah Jawa. Nah, sawise mlebu ing tanah Jawa, para pujangga iku banjur ngolah lan jarwakake ceritane iku mau dijumbuhake karo pangroso, tata cara, lan pribadi wong Jawa. Nah, wayang iku ana rong epos, epos Mahabharata lan epos Ramayana. Nah, epos Mahabharata iku e, dijarwakake basa Jawa Kuno nalika zamane Prabu Dharma Wongsa ya ratu ing tanah Jawa e, khususe Jawa Wetan nalika taun sang siji nganti se 16 Masehi Nah sing epos Ramayana iku dijarwakake nganggo Bosa Jawa Kuno dening Yogi Swara. Nah, banjur jenis teks cerita wayang. Nah, wayang iku miturut ceritane iku diperang dadi sulas Sing kapisan ya iku wayang purwo. Wayang purwo iku e, ake wayang kadewatan. Dadi yen wayang purwa iku critakake kadewatan nganti tekan Prabu Parikesit. Nah, wayang purwa iku diperang maneh dadi papat. Ana e, kadewatan, ana Arjuna Sasra, ana Ramayana, ana Mahabharata. Nah, wayang e, purwa sing kadewatan iku nyritakake para dewa. Nah, jeneng Arjuna Sasra iku nyritakake perangé Prabu Arjuna Sasra karo Dasa Muka. Nah, Ramayana nyritakake Prabu Rama mungsuh Rahwana nalika e, nyolong Dewi Sinta. Terus Mahabharata iku nyritakake kula e, keluargane Bharata. Khususe Pandhawa lan Kurawa wiwit cilik nganti tekan Perang Jaya Binangun. Terus wayang madya iku nyritakake Prabu Yudayana tekan Prabu Jaya Lengkara. Nah, cerita iki iku kanggo ing kraton. Wayang antara iku nyritakake Sri Gatayu tekan Panji Kudolalean. Banjur wayang wasono nyritakake lakone Damar Wulan karo Minak Jinggo. Terus ana wayang Dupara. Iku nyritakake lakon Babat Tanah Jawa. Terus wayang golek. Iku nyritakake lakone Amir Ambyah karo Umar Moyo. Nah, crita babone iku saka babat menak lan layang menak sing asale saka timur tengah. Terus ana wayang gedhok. Wayang gedhok iki nceritake lakon Panji. Nah, wayange iku kagawé saka kayu. Terus ana wayang beber. Ya iku uh, gambar wayange ana geber Kang bisa digulung. Nah, critane iku bisa warna-warna. Terus wayang kideng kencana iki nyritakake bangsane kewan. Wayang Wahyu iku nyritakake lakon kang ana sambung rapete karo agama Kristiani. Sing pungkasan yaiku wayang suluh nyritakake kahanan negara saiki. Nah, terus paraga sing nyengkuyung pagelaran wayang. Ene opo wae? Sing kapisan yaiku dalang. Iki ana dalang. Dalang yaiku eh uh, wong sing nglakokake lakuning pagelaran. Dadi sing nglakokake wayang iku diarani dalang. Terus ana pesinden. Dadi ana sinden. Tendhen utawa waranggana yaiku paraga sing ngrenggo iramaning gamelan dadi sing nyanyi. Terus ana niyaga utawa pangrawit. Pangrawit yaiku e, paraga sing nabuh gamelan supaya anut lara larasing gending. Nah, terus piranti pagelaran wayang, pirantine ana apa ae? Eh? sing kapisan yaiku telir. Nah, sing diarani kelir iku iki. Gambarake langit utawa akasa. Banjur ana blencong. Blencong wujude kaya ngene uh, Nah, iki blencong yen nganggo lampu minyak iki yen nganggo lampu listrik Blenncng iku kanggo nyentrong keler uh, nah uh, blenncng iku bisa nggambagambarake srengenge utawa rem bulan kanggo nggambagambarake srengenge rembulan lintang iku diarani belenncng Banjur debok nah thebok iku kanggo nancepake wayang iku nggambagambarake bumi nah otak iku sing dili wadah wayang iki iku kanggo nggambarake sasmi taning Panjer ana keprak. Sing biasane eh munyring cring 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 ngono iku kanggo nggambarake ilining banyu utawa getih. Iso uga nggambarake keteking jantung. Terus gamelan. Nah, iki ana gamelan. Iku Gambarake mbah muse ing kahanan jagat sak isine. Banjur ana kayon. Nah, kayon iku wayang sing arupa gunungan. Iku tujuane kanggo gambarake gunung, alas, geni, segara, prahara, angin, lan sapaneunggalane. Nah. Uh, cukup semono iku mau materi ngenani teks cerita wayang kanggo uh, pambukane ya Saiki mlebu menyang tugas. Nah, tugase sampean gawe rangkuman saka materi sing wis diandharake iku mau. Mengko sampean tulis menyang buku tulise sampean, aja lali diweni jeneng, nomor kelas, banjur Uh, di foto lan dikirim ing ruang sing ana ing Google Classroom. Aja nganti kleru didelok tanggal tayangnya video iku mau. Sekap semanten uh, menawa ana salah, aku nyuwun agunge samudra pangaksami. Matur nuwun. Baiklah pelajar sekapsa demikian materi hari ini mengenai teks cerita wayang. Untuk pengumpulan tugas melalui Google Classroom Jangan lupa like dan komen untuk mendukung program ini. Klik subscribe dan tekan tombol lonceng supaya tidak ketinggalan informasi, dan share jika menurut kalian video ini bermanfaat untuk orang lain. Sampai jumpa di video kita selanjutnya. Salam skapsa, bisa sekolah berbudaya industri berkarakter wirausaha menjadi idola sekediri raya.